Wawasan cariyos alaming lelembut kanthi judul Mobil Murah kasrat dening Bapa Suryadi WS. Sugeng midhangetaken matur nuwun. Nganti kliwat 3 taun, Karyoto tansah ngonto-ngonto lan gonto-gonto. Kepengin banget nganti kaya wong ngidam. Ora ngidam iwak ati kebo apa daging menjangan kaya wanita bobot 6. Nanging kepengin duwe mobil. Direwangi nyisih-nyisihake saperangan belanjane minangka pegawai kecamatan. Direwangi rada cethil karo tarsini bojone. Betheke kepengin nyelengi duit kanggo tuku mobil. Aku janji nih, so nek wis kelakon duwe mobil, belanjaku 100% bruk ketupruk. Ndak wenehake kowe kabeh. Ngono ucape marang sing wadon. Diwangsuli dening tarsini. Tutuk-tutuk no, olehmu cetil bin bakhil karo aku. Asal dinggo tuku mobil tenan. Lah ya tenan ngono. Apa arep tuku andong? Ora ngono, Mas. Jelase tarsini. Maksudku mobil tenan ki mobil sing apik. Ora mugoan kaya mobile Parjo kae. Arep njago nganten wis padha dandan mlethit. Jebul tekan dalan mobile mogok. Ora ngisini-sini coba. Lah ya kuwi sing ndak arah ni. Sak ora-orane nek bisa tuku ya kaya mobile Mas Sigit kae. Lah ya kuwi sing ndak arah ni. Sak ora-orane nek bisa tuku ya kaya mobile Mas Sigit kae. Daihatsu Xenia. Apa Toyota Avanza kaya duweke Pak Prawiro. Nek mung trimo Suzuki Extra weton taun 80-an wae. Tabungane dhewe wis cukup. Malah turah. Wong regane mung 20-an yuta. Ning ya kuwi. Tukang mogok. Lah wong cara uwange ya wis umur setengah tuwa. Mobile Mas Tono kae ya gawean taun 80-an. Saure tarsini. Kok ya apik-apik wae. Lancar-lancar wae. Ora tau mogok. Oh, nek Mas Tono iki beda nih. Lah dheweke pancen ahli mesin. Bingkil mobile laris. Bisa ndandani dhewe. Dadi yo lancar-lancar wae nggo mobil tuwa. Lanang wadon pancen wis kaya sumengko kepengin duwe roda papat. Sebab kanca-kancane rancake ya wis padha duwe mobil. Ndelalah ana wong nawani mobil sing cocok karo sing dikarepake. Daihatsu Xenia weton taun 2012. Tur sajake regane rada murah. Sing genah tabungane Karyoto wis cukup kanggo mbayar mobil iku. Nadyan sajake regane rada mireng. Nanging Karyoto tetep takon marang kanca sing luwih ngerti perkara mobil, yaiku Mantono bengkele mobil. Ono mobil Daihatsu Xenia kon mbayari 40 yuta ki, piye Mas? Takone Karyoto. Gawean taun wiro. Jare taun 2012. Hah?
Mantono kaget. Kuwi murah banget. Regane sing wajar ki 80-an yuta. Iku mung tiba separone alias setengah harga. Mengko gek mobil serobotan. Ora kok, Mas. Saure Karyoto. Wong surat-surate lengkap atas namane sing ngadol iku dhewe kok. Pancen dheweke ya kandha. Regane dibanting murah banget. Sebab selak kanggo mbayari pomahan ing kutha sing regane uga murah banget. Nek ora enggal dibayar, jare arep diliyakake. Mula wani ngedol murah banget waton cepet. Ora kliwat telung dino, ngono. Oh, kejaba nek ngono. Dadi selak nggo ngoyak perumahan sing uga murah. Ya wis bayaran, iku murah banget, Dek. Sasat mung setengah harga. Dadi kelakon Karyoto duwe mobil Xenia. Isih apik. Mesine ya isih alus. Bodine mulus. Batine Karyoto. Uang kini lagi bekerja, yura kaya uang. Kelakon duwe mobil apik. Katik regane murah. Jan, sak murah-murahnya tenan. Dino candake langsung dianyari digawa nyang kantor kecamatan. Jebul tenan kandane Mas Tono. Kancane ana sing wani ngenteni 20 yuta. Upama diwenehake rak langsung entuk badhe 20 yuta. Nanging wong ora niat arep dagang mobil kok. Ora arep didol. Oleh tuku mobil iku arep dinggo dhewe. Yen mangkat kerja lan yen butuh lelungan karo bojone. Umpamane jagong. Apa mung butuh klencer-klencer dolan. Yen numpak mobil rak luwih gaya. Lan ora kuwatir yen sewanci-wanci udan. Kaya ing malam minggu iku, Karyoto metu saka ngomah numpaki mobile. Tarsini mesem guyu lungguh ing sisih kiwane. Arep jagong mantan menyang Cawas. Nggone sedulure sing mantu anake mbarep. Ing Tarub ketemu sedulur-sedulure sing adoh-adoh lan suwe ora ketemu. Padha jagongan gayeng kabar kinabar kahanane kulawarga. Jam 10 bengi lagi bubaran nuli padha mulih. Karyoto mulih karo bojone numpaki mobile. Tekan dalan wiwit grimis riwis-riwis. Sakala kawetu ucape. Tujune wis duwe mobil ya, Dek. Upama durung isih numpak sepeda motor, rak kodanan to iki mau. Iya, Mas. Saure Tarsini. Kacek-kaceke wong duwe mobil. Lungan sewanci-wanci ora semelang yen kodanan ing dalan. Lakune terus ngalor nurut dalan aspal jurusan Cawas Pedan. Bubar menggok pertelon mengulon. Atine Karyoto krasa mak teratap nalika ngungak kaca spion jero. Kok katon ana wewayangan blegere wong lungguh ing jok mburi. Sapa lungguh ana kono? Aja-aja mau ana wong mlebu mobile terus keturun ing kono. Tangane Karyoto ngranggih saklar lampu jero. Diuripake. Biar sakala jeron mobil katon padang. Dinguk ing spion jero. Kok ora ana bayangan apa-apa. Malah dheweke nyoba noleh saklebatan. Ora ana apa-apa. Wah. Sajake mung mergo angen-angene wae njur katon kaya ana ayang-ayange wong lungguh
ing jok mburine. Lampu jero terus ditokake murup. Ben padang jero mobil. Kegawa saka perasaan ratap mau, sedelo-sedelo Karyoto nginguk spion jero. Bareng tekan wetan desa Ndambreh, Karyoto temen-temen ratap atine. Katon cetha ing jero spion iku bayangane wong wadon lungguh ing jok mburi. Katik nganggo sandangan nganten. Jangkep sak reroncene kembang mlatine. Katon cetha lulurane sing kuning lan gincu sing lambene abang blingir. Bareng iku tarsini alok. Kok mambu wangi sedep kaya kembang melati ya mas? Apa kowe mau melu nyebrot kembangnya ngantene? Ora. Saure Karyoto karo minggirake mobile terus mandek. Tumuleh nyang mburi. Nuliti jok mburine. Kotong ora ana sapa-sapa. Dingu ing jero spion. Uga wis ora katon bayangane maneh. Kok mandek ana apa to, Mas? Takone Tarsini. Sikilku rada keju. Saure Karyoto goroh. Laren dhisik sedhela. Olehku mancal gas mundak ora ajek. Omong ngono karo nyeleler rokok. Disumet. Udut kebal-kebul kanggo nyelimur atine sing goreh weruh bayangan nganten lagi entek separuh dibuang terus wiwit nglakokake mobile meneh bablas nganti tekan ngomah selamat ora ono gangguan maneh. Nadyan ono pengalaman kaya ngono dino Senin esok Karyoto mangkat kerja tetep numpake mobil seniane. Nganti rampung jam kerja, mulih tekan ngomah selamat ora ana kedadian apa-apa sing ganggu pikirane. Nanging bengine bakdo isak dheweke duwe pikiran. Aja-aja kedadian kaya wingi iku mung khusus yen mlaku wanci bengi. Kanthi pikiran iku, Karyoto nuli ajak-ajak bojone mubeng-mubeng numpak mobil. Kanggo nglanyahake tangan lan sikil. Ben terampil yang nyetir wanci bengi. Ngono ucape lan bojone setuju. Sidane wong loro keliling-keliling numpak mobil liwat dalan-dalan aspal ing desa-desa lan sawah-sawah sakitar desane Karyoto. Lampu jero sengaja diuripake kanggo madangin jero mobil. Sedelo-sedelo Karyoto nginjen spion jero. Spion tengah. Ora katon bayangan wanita kaya dek wingine bengi. Atine ayem. Ateges bayangan wingi bengi kae mungkin makhluk alus sing nunut mlebu mobil mergo grimis. Nanging bareng tekan tengah bulak. Cedak kretek bido. Jebul ing kaca spion tengah iku katon bayangan maneh. Wong wadon ayu dandan nganten komplit sak reroncen mlatine. Lan ing saat iku uga tarsini alok semu wedi. Mas, kok mambu wangi kembang mlati kaya dek wingi, Mas? Tenang, Dek, tenang. Panglipure Nadyan Karyoto dhewe ya rada wedi. Krono rasa wedi iku mobile dibanterake lan orang ngulatake spion tengah maneh. Karyoto kepengin cepet-cepet tekan ngomah. Pancen ya wis cedhak. Kari antarane sekilometer maneh wis tekan ngomahe. Tekan pelantaran omah mandek. Karyoto nginguk spion tengah. Bayangane wong wadon iku wis ora katon maneh. Mobil enggal diparkir. Lan sawise padha mlebu omah,
Sawise padha ngombe kopi panas, Karyoto ngomong bloko karo bojone. Yen nalika dheweke mambu kembang melati ing jero mobil iku, mbarengi ing kaca spion katon bayangan wong wadon. Nganggo sandangan nganten jangkep sak reroncen mlatine. Awake tersini dadi merinding kabeh. Mas, terus piye? Sajake mobil iku ora wajar, Mas. Didol wae, Mas. Aku wedi. Iya, didol wae. Sesuk ndak tawakne. Tetelo ora kangelan ngedol mobil iku. Jalaran tawane Karyoto ya murah. Ditawakake 20 yuto. Nadyan luwih dhuwur tinimbang tukone di emben, nanging tetep isih murah. Sebab rego umum ing pasaran antarane 80 90 yuto. Wis ditiliki lan dijajal Mas Markun saka Pedan. Langsung diarepi 20 yuto. Dipanjeri 5 yuto. Dheweke semoyo seminggu arep bali. Mbayar lunas karo njupuk mobile. Karyoto dhewe wiwit dina iku wis ora numpak imo aneh. Wedi yen diweruhi bayangan nganten ing kaca spion. Mula mung diparkir ing emper ora diowah-owah. Sementara atine wis ayem. Ora suwe maneh mobil angker iku wis bakal lunga saka ngomahe. Seminggu saka rembukane wingi Mas Markun bali tenan. Saya ayem atine Karyoto. Ngraita yen sedhi lungkas mobil angker iku wis bakal lunga saka kene. Nanging jebul ora mengkono sing dumadi. Tekane Mas Markun ora arep mbayar lunas terus nggawa lunga mobil. Nanging malah mbatalake oleh arep nuku mobil iku. Kanthi cetha dheweke njelasake. Nyuwun ngapunten Mas Karyoto. Kula kepeksa mbatalaken. Sabab kula angsal katerangan saking bengkel sing riyin ndandosi mobil niku. Criyose setahun kapangker mobil niku dingge ngeterake manten wonten dalan tabrakan. Ngantene istri tilar donya. Mobile didandani bengkel kenalan kula niku saged pulih sae. Nanging kula mboten remen mobil sing tau tabrakan. Napa malih ngantos mbekta kurban tilar donya. Oh nggih sampun. Saure Karyoto. Yen ngaten arta panjere kula wangsulaken. Oh mboten Mas. Ucape Markun. Kula netepi aturane tiyang Daltinuku. Gandeng kula sing batalake, mila arta panjer tetep dados hak panjenengan. Kula ikhlas, mboten napa-napa. Saestu, Mas. Sapungkure Markun Karyoto kandha karo bojone. Dek, rasaku ora sreg. Barang isih wutuh kok nampa duit 5 yuto. Ayo duit iki dipasrahke Mbah Saleh wae kanggo infak masjide kae. Wong loro numpak sepeda motor sowan Mbah Saleh. Ngaturake infak kanggo masjid. Mesthi wae Mbah Saleh gumun. Karyoto kok aweh infak semono akeh. Kok aweh infak akeh banget. Apa kowe mentas oleh rejeki nomplok? Aja-aja kowe malah menang lotre utawa judi. Mboten, Mbah. Saure Karyoto. Nuli nerangake apa sing mentas dialami. Pungkasane atur Karyoto nelakake. Gandeng mobil kula taksih wutuh. Kula rumaos mboten sekeca nampi arto semanten kathahipun. Mila kula infakaken masjid. Nanging mobil tetep badhe kula sade.
sabab sampun angker. Mbah Saleh mantuk-mantuk nuli ngendika. Kabeh ki bisa disranani lan disetiari. Coba mobilmu gawanen mrene, ndak garape supaya ora angker maneh. Karyoto bali njupuk mobile. Nuli Mbah Saleh mlebu mobil. Lungguh ing jok mburi. Katon zikir nganti suwe. Pungkasane ndonga diamini Karyoto lan bojone. Banjur uri-uri ing kertas nulis donga diwenehake Karyoto. Mas Karyoto, Mbak Tarsini, donga iki apalno. Lan wacanen yen arep nglakokake mobilmu ora susah didol. Menungso tinitah dadi makhluk sing paling dhuwur. Aja rumangsa kalah karo makhluk liyane. Sabab pancen ora kalah, waton kuat imane. Mongko kowe wong kuat imane. Buktine duit semono kok infakake kanthi ikhlas. Coba mengko bengi apa sesuk bengi dijajal numpaki mobil maneh. Ora perlu wedi. Nggih, Mbah, matur nuwun sedaya piwulangipun. Bengine Karyoto lan bojone njajal mubeng-mubeng tenan. Malah nganti rada adoh. Tetelo ora ana gangguan apa-apa. Bengi candake dijajal maneh. Dibaleni nganti kaping telu. Tetelo ora ana gangguan apa-apa. Lan perasaane Karyoto lan bojone dadi rumangsa srek. Nalika numpak mobil wanci bengi iku. Tegese mobil iku wis dadi tawar, ora angker maneh. Krana bantuane Mbah Saleh wingi. Wong loro padha ngucap alhamdulillahirabbil alamin. Disambung tagiane Tarsini. Aja lali janjimu lho, Mas. Janji apa ne? Takone Karyoto sajak bingung. Janjimu mbiyen yen wis kelakon duwe mobil belanjamu saben sasi 100%. Bro, ketupruk. Diwenehake aku kabeh. Iya nih, mesti. Neng aku kudu kok wenehi jatah nggo tuku bensin. Saure Karyoto karo ngguyu. Wong loro padha lega lan bungah atine. Krono wis ketekan sediane, lan wis ilang sambe kalane.